Mari berhibur bersama artis-artis cantiknya campur sari Gita Praja. Tak kandani pirangno Mas punapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya bagus ingkang sampun nyata Mas mrene tak kandani pirangno Mas punapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya bagus ingkang sampun nyata panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya bagus ingkang sampun nyata rene yo tak kandhani mirengo sapunapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya bagus ingkang sampun nyata Sugeng dalu Bapak Ibu. Kok sepi ngeten iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngeten iki lek kula remen to saweneng lek ngrungokke ngeten iki ya. Ayo, dikasih satu lagu dulu ya. Kita joget bareng-bareng di sini. Jongkole lur, jongkole lur masalah.
Mau iku wis rundingan Joko Lelor, ternyata krungune Deno. Nggih, mangga. Nggih. Dicari-cari dulu ndak apa-apa. Nanti yang mau nyanyi di sini boleh, yang mau nyumbang lagu boleh. Nggih. Mungkin ada request? Masih sepi ya. Kita kasih pemanasan dulu. Sebentar ya. Semuanya harap sabar ya. Kita goyang lagi, bro. Kita bro. Dasar bocah rada gemblong Arep mati eling kan
mau nyanyi lagu apa? Sampai intai ninggal katresnan sama apa? Jiwa tresno. Oh dewa tresno. Apa mau rek lali? Sampai inte dewa tresno ninggal katresnan. Waduh, terima kasih. Ayo bapak. Enggak usah takut-takut, enggak apa-apa ini. Enggak apa-apa kok di sini. Sama tante aman. Ge, monggo langsung mawon. Apalah dulu itu? Lagunya apalah tadi? Sampai inte? Apa? Sampai inte? Mau yang mana dulu? Sampai inte? Atau Dewa Tresno? Atau ninggal katresnan? Mau yang mana ini? Oh ya, sampai inte dulu. Mau duet dengan siapa? Ini monggo. Iya. Apa ini? Apa ini? Tinggalkan Tresnan. Ayo mangga.
disemanggaaken damel Oh, nyedhi Dewa Trisna riyin. Oke, Bapak. Aku cinta padamu ora ngira yen wis kasep tekaku jabul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ini jadine
Kepelote si toga. Sampai Inta suwenggon ku ngenteni seleramu Inta. Susah rasanya hatiku. Inta. Kok sampai Apa Indah? apa kowe tresno tenan Oh Indah. piye kok sampai Terus nanggung dunya akhirat. yen mangkono kok sampai Ya piye Du Indah? aku maling bakal nganti lali Boleh apa Du Indah? Yang kandhano wong ayu. sok teko nyango maku Kapan kuwi, ingetino siji songo loro wolu telu pitu Oh Indah. piye kok sampai Apa mung kuwi walengmu? ya mangkowe kok sampai aja nganti keliru Ya Indah bakal estoke. amit kok sampai Aku piye Du Indah? jago khawatir sebakal ketemu kelamun waro sliramu batin iki ananging tansah rengu rasa tresno kang tandem sawa mikir ati tanah bisa jenjang kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi moko pungkasane teman loro tresno nadyan neto yen katulung nanging caket sajroning batinku nyanku nandang tresno iki wes kinotrat sakar ming lampahi kula sawa sapa andut datan omah atiku mos kepelot
saketan mring sliramu. Iya, ini saya kasih kesempatan buat Karang Taruna apa mahasiswa ini? Mahasiswa KKN ya? Iya, mahasiswa mana ini? Hah? Ah, gak kerungu lah. Kentung. Iya, saya kasih kesempatan ini ya buat mahasiswa KKN. Monggo, sing biasanya nyanyi sapa? Nggih, monggo mahasiswa. Semuanya bisa, panggungnya aman. Ayo. Munggah lho, sampean gak munggah tambah didisiki wong-wong. Ayo. Gak munggah didisiki wong-wong. Nah, nggih. Iki Mas apa iki? Waduh. Loh, Kentung. delon Mbak Ijen tak Kentang. Astaga jenenge Mas Kentang. Bom-bom kuwi. Kentang. Ayo aja diserbu Ines. Andai tak berpisah. Ya Mas Kentang, minta lagu apa? Kentang yo. Kentung. Hah, mau apa, Mas? Kentang. Lah yo kentang. Mau lagu apa, Mas? Oh, sama joget ayo. Asik. Andai tak berpisah. Ya, mau nyanyi sendiri. Oh, Iya duet boleh. Ayo Mas. Ayo bos. Ayo pacare Mas Kentang. Sendi pacare ayo munggah. Terima kasih. Goyang Mas dong. Ngasik. Ihir. Milio iku ayu-ayu kabeh lho. Gowo mulai. Aku yang sendiri tanpa cinta. Semenjak kau dan aku berpisah, Enak Mas dong. melupakanmu teramat sulit bagi diriku. Jangan kau sangka aku bahagia, aku pun kini masih sendiri. Jalani sepi karena tak ingin mencari ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak beralah, ingin menang sendiri. Kita praja. Apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara Depan sini, kita, oh. mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan ku ubah, demi sayangku padamu kasih. Walaupun ku coba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Terima kasih. Egoku dan ego tak mengalah, ingin menang sendiri. Kita beraja. Kita praja lagi. Iya.
bahagia. Aku pun kini masih sendiri, jalani sepi karena tak ingin menjadi ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, akan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan ku ubah, demi sayangku padamu kasih. Walaupun ku coba mematikan rasa, dirimu takkan terganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, akan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Andaikan kita dulu tak berpisah, akan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Lagu kedua apa sudah? Apa? Terat cinta. Ihir. Pacare ndi pacare? Gak ono, sano ini nang duwe pacar. Kene mas. Lah iki lho ana sing gelem Mas Endong. Endonge digeng. Ngawur iki ngono basir kok kentung. Bom, lagunya Mbah Terat Cinta. Ora Sido Arjun, Mbah Terat Cinta saja. Oh iki Arjune. Oke baik. Sama napa Arjun? Arjun dulu. Arjun yo mari ngono Mbah Terat Cinta. Iya, ora ana adikmu. Kita Praja. Mengapa dalam Mas Kentong kalah kalau baik. selalu ada yang pada diri Sakloso kita Praja. Mas Kentong maju Mas Dong. Takkan lagi ada satu runcing bambu menusuk
cinta padamu kasih, ria idamanku cari, jangan pergi tinggalkan ku sendiri. Sekuat apapun tulang di punggungmu, tak mungkin mampu menutupimu. Kita tak berdaya walau saling cinta, berpisah itu jalan yang utama. Jubah hitam ini, tongkat panjang ini, menjadi teman sependeritaku. Kerudungmu yang cantik bersulam berbalik, tak mungkin bersatu dalam koperku. Sekuat apapun tulang di punggungmu, tak mungkin mampu membuntukiku. Kita tak berdaya walau saling cinta, berpisah itu jalan yang utama. Jubah hitam ini, tongkat panjang ini, menjadi teman sependeritaku. Kerudungmu yang cantik bersulam berbalik, tak mungkin bersatu dalam koperku. Hitam temblem ae. Hitam temblem. Oh, ndak jadi. Itu nyidam jemblem. Hitam temblem. Neng Maya, monggo Neng Maya. Malah kok Maya.
Asik. Sini abang maju dong dan kantong gantengnya ikut nang kamera. Bos, monggo bos. Terima kasih. Benan, monggo benan. Bos. Hei, aku penasaran Kena apa mas? apa ya dengan bean ketelan jajan. Betul sekali. Lawan bean sing bakul jajan mesti wae jajan ya enak tenan. Mas, kuwi pancen bener mas, tapi mung kari siji jenenge jemblem. Jemblomku jemblome support, tak eman-eman masih wong podo gila. Jemblomku super, kabeh wong podo gila. Jemblomku super, kabeh wong podo gila. Ya, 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 sikile, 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 ikile, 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 ikile. Kita panjang lagi. Terima kasih. Saiki le aku kepikiran oh kapan iso ngintip jemblemu Goyang mas ya. lawang angen ku tekan bumbunan iso tapangan sadurunge turu kaya lonceng matang kelulan aku iki nyidam jemblemu saumpama kudu tuku larang randuit wani nebang kayu aku nyidam jemblemu dik Jemblem sing endi mas, jemblem sing kuwi dik sing kuwi endi. masa ora ngerti dik Pancen ra ngerti. Oh ya, aja bingung ya jemblem sing mbok kembal kuwi Tiga yang lagi kita baca. Ada para di samping. Erlangga Audio, terima kasih. Goyang lagi madong. Aku penasaran Iya mas. apa ya dengan yang ketelan jajan Bener mas Nyawang peang sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan. Kuwi pancen bener mas, tapi mung kari siji jenenge jemblem. Jemblomku jembleme support, tak eman-eman masih wong podo gila. Jemblomku super, kabeh wong podo gila.
aku kepikiran so kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen ku tekan bumbunan iso kapangan sakurunge turu kaya wong sing meteng telung wulan aku iki yo nyimpen jemblemu saumpama kudu tuku laras ra duwe duit wanita keluntuhan aku nyimpen jemblemu Jemblem sing ngendikan jemblem sing kuwi Jemblem sing ngendikan emas ora ngerti Pancen ra ngerti Boyo Aja bingungi ya jemblem sing gembel kuwi ya Dua lagu terakhir ini ya. Ini mohon maaf sekali, dua lagu terakhir ini lagunya apa mang kawin kontrak sama apa? Kawin kontrak karo apa? Lintang Asmara. Ini dua lagu terakhir ya, Betty. Kenapa? Deno. Oke, terima kasih, Bos. Sudah selalu nggih. Monggo Pak Lurah. Nggih, monggo mingga Pak. Lho kok empun kon dereng kok empun. Napa? Pedang kuning. Oke. Pedang kuning. Pedang kuning. Nggih. Oh, Bapak dulu aja. Kan kontrak Mas, Bapak dhisik. Nggih. Ojo gopo ae ta. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Hai Pak. Lemas, kangen kelewatan. Rasaku iki mung cuma sewulan. Ora ono maneh Mas kata sayang-sayangan berebut janjine ngomong gawe kontrakan. Ayo
Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapa mas kawin akan ku bayar kontrak. Laksana kawinan, ijab kabul kumandang, siramu pamitan, terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kamu. Sudah dilanjut Zeno. Terima kasih ya Bapak ya. Oh Bapak Lurah. Bapak Lurah nggih monggo Bapak mriki. Mboten sah takut-takut monggo mriki mawon. Nggih jenengan nyuwun apa? Nggih. Fodang kuning. Fodang kuning. Nggih aduh enggak. Pak mboten sarep apa Pak. Loh. Iya. Kalau bajunya biru. Terima kasih. Niki mikrofonnya merah ya Pak? Kalau mikrofonnya merah. Niki mikrofonnya kali kan merah toh Pak? Merah. Merah nggak Boten, Pak? merah ngoten mboten. Oh, merahnya tengah andap. Nggih, phone aku ning lho, monggo mriki jenengan. Loh, waduh. Sini Bapak ndak apa-apa loh. Nggih, pon. Nggih. Ya. Ayo Pak Lelo.
Arli ngoceh dheweke kali beco Melokai tak suwun bacang ngisi Wonten kuning agawe pikir gugopi Seletireng tak sawang katon magisi Iku bungan yen klakonnya ning sirane Ora bakal atiku kepilih balian Yen si pojang antutut ati kepranan Ora manja atiku tan saya datra Tak serangane sun pikapulut Bapak niki ngapunten lagune terakhir nggih, Denok nggih. Nggih, terakhir nggih Pak nggih. Heeh, jenengan ten mriki mawon, mboten napa-napa. Niki terakhir mboten napa-napa nggih. Heeh, tiwas munggah engko nek mudhun ngesakno isin. Nggih. Denok nek terakhir asli terakhir niki nggih. Soale ana sing nyawer meneh munggah. Langsung Mas. Kesuwen, sing lak kudu anu aku. Gita Praja asal Gita Praja lagi Terima kasih. sayangku sing bagus dhewe nyuwun napa bakal tak urusake ibarate saisi bumi kowe sing kenang ojo kuwate sayang kuning kowe ra iso disate ora bakal lunga ora bakal ngote nunggu tembus tanggal
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.